wala tasuduhum lan aja padha drengki sira kabeh wong ing para ulama aja nganti drengkeni para ulama aja drengkeni dhateng para ulama luwe nganti drengkeni Bismillahirrahmanirrahim wala tata'anu lan aja padha nacat sira kabeh wala tata'anu lan aja nacat sira kabeh bilih ing dalem para ulama aja nganti nacat para ulama Bismillahirrahmanirrahim wong drengkeni para ulama wong nacat para ulama iku benci para ulama iku siksane boten tok akhirat tok dunya iku ana siksane ya jarane wong Jawa walat kena walate ngene man akabahum ana eleng-eleng man utawi sapa wong iku akabahu demen sapa wong wong ing ulama ya patut akabane mongko temen-temen ngono mongko temen-temen ngono demen sapa wong nek ingsun wong kok demen ulama iku ya berarti demen yang ingsun nabi ngono wong ana eling-eling manutawi sapa wong iku akabau demen sapa man ing ulama ya patut akabane mongko temen-temen demen sapa man ni ingsun nabi wa man utawi sapane wong iku akabane demen sapa wong ni ingsun nabi ya patut akaban wong mongko temen-temen demen sapa man ing Gusti Allah wong demen yang ingsun iku ya berarti demen yang Gusti Allah wa man utawi sapa wonge iku abgodhum gedhe sapa wong wong ulama ya patut abgodhoni maka temen-temen gedhe sapa wong ni ingsun nabi nek wong gedhe ulama ya berarti gedhe yang ingsun nabi wa man utawi sapa wonge iku aku bodoni gedeng sapa wong ni ingsun nabi ya patut aku bodha mongko temen-temen gedeng sapa wong Allah Gusti Allah wong kok demen ingsun nabi ya berarti gedeng maring Gusti Allah Allah eleng-eleng barang hal balai wetu al balatu apa tau nekake sapa ingsun nabi ing utusan ingsun ayuhan nasu para manungsa alaikum padha netepono sira kabeh bisalawate khamsi kalawan pira-pira salat limang wektu alaikum netepono sira kabeh bisalawate kalawan pira-pira salat limang wektu bis bagi wudu'iha kalawan nyampurnaake ngono iku mau kudune salat limang wektu
Bismillahirrahmanirrahim. Wudu nek salat emang itu ya wudu biasa iku. Nek wudu iku nek ngusap apa iku mau ngusap sirah iku nek iso dikenakake di apa iku mau diajikake ngusap ngembun-bunan nek iso moko ana keterangane nek wong iku ngajekake ngucape bun-bunan iku besok nek apa teruke iku diparingi langgak. Nek apa teruke diparingi langgak. Lan sakirah iku yo dikenakno kulite bun-bunan iku nek iso. Ana rai-raine yo rambute yo kena nek rambut sing bongkot kae. Nek rambut sing ndukur iku ora cukup ngucap sirah iku. Dene ana wong ngalem-ngalem wudu ngucap sirah yo cukup ora ngono iku ngucap sunah iku. Nek sing ngucap perdu ora cukup ngono iku. Nek ngucap sunah iku mati nganggo kopiah iku diusap yo dukure kopiah enek ngono. Nek sing ngucap perdune wudu iku ya iku mau kudu ndok kulite ngono sirah iku bumbunan utawa ora bumbunan yo kulite utawa nek rambut sing bongkot ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sujudia lan sujude salat 5 wektu iku yo dicampurnakno ngono. Ada kamu sujud iku apa iku mau yo wis sujud nanging apa gauta pintu iku ora ditetapake yo iku yo ora dadi ora cukup. Dadi wong sujud iku kudu yo bathuk enak ngono. Tapak tangan tengen, tapak tangan kiwa nempel dadi telung. Terus apa itu mau jempule nempel ya dadi 5 jempol loro ngono. Terus batine driji sikil tengen, batine driji sikil kiwa ngono. Ya sebagian ae ora kabeh. Kono kabeh ora iso ngono. Iku enggak usah pintu iku kudu nempel kabeh ngono. Dadi aja nuruti kesusu ngono. Mbah Marduki iku mekas nek awakmu salat kok rasane kesusu ndang mari iku maca surat sing dawa lho ngono. Kon maca surat sing dawa ngono. Jadi nek kesusu ndang mari iku maca surat sing dawa. Nang surat iku sing paling nguntungi iku Qulhu iku sampeyan maca surat Qulhu sepisanku padha karo sepertelone Quran ngene. Sepertelone Quran Qulhu iku. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane wong sing mari salat subuh utawa mari salat maghrib
sing gelem maca qul ping 3 sak bismillah qul a'udzu birabbil falaq sak bismillah qul a'udzu birabbin nas sak bismillah terus noleh niku nyebul ping 3 iku dadi donga tulak-balik lan wong iku dadi nek dilakoni dina istiqomah maca Quran nek maca istiqomah maca Quran saben sedinten sedalu sami kalih khotam Quran ping kalih mergo maca Quran ping 6 mari subuh karo mari maghrib iku ping 6 berarti iku padha karo khotam Quran iku wis dinyatakno karo Sayyidina Ali yang Kanjeng Nabi muga apa mengko nalika Siti Fatimah wayahe dewasa iku sing lamar iku sahabat kata ngono apa kata kate apa iku mau doa Al-Quran jadi Kanjeng Nabi ngandhut damel sayembara wis endi engko sing apa khatam Quran dhisik ya iku dadi garwane Fatimah terus maca Quran ban apa wong doa kalanjene Sayyidina Ali maca Qul ping 3 alon-alon terus lapor iku apa iku mau dapat apa iku lapor nek pengkatan ngono terus tekan kok cepet iya tanggela panjenengan sadene dawuh maca Qul sepeda iku sami sepertiga Quran kalih tiga Quran ping 3 sami kalih Quran khatam kula mau sampun maos Qul ping 3 ngono jadi pancen teman-teman maca Qul ping 3 iku sami kalih khatam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wong Kanjeng Nabi ku dawuh luwe ele manungsa ora ele wong Islam ora ngono luwe ele manungsa iku manungsa kan nyolong salat nyolong salat ya iku mau manungsa salat iku yo lakoni salat nanging sangka kesusu iku banjur ora disampurnakno ngono sebagian diwaca sebagian boten ngoten iku luwe ele menungso iku menungso sing nyolong salat wong ninggalno Rabbil Firli iku lho ya nek katon zaman ninggalno Rabbil Firli iku mosok bakal iki ya boten ngono nek ninggalno Rabbil Firli iku ya boten bakal nanging nek wong iku ninggalno Rabbil Firli otomatis wong iku ninggalno lungguhe Rabbil Firli iku rukun lan tumakninae lungguh iku ya rukun ya iku jembatano iku ninggalno lungguhe kalih tumakninae nek ninggalno Rabbil Firli ora batal lan nek ninggalno Rabbil Firli iku otomatis
ninggalno lungguhe roki diri kurukun tumani nae ku yoga rukun mati sami Allahu liman hamidah iku kudu ngadeg jejeg lan tumaknina ya jadi sami Allahu liman hamidah diangkat ngadeg tok lho ora leleng tumaknina iku ngadeg jejeg tumaknina iku apa iku mau lebu rukun nah ora tumaknina yo ninggalno rukun berarti yo ora dadi salate ora cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Ayuhan nasu para manungsa aduh padha nekanono sira kabeh padha nekanono sira kabeh Jakarta ambanukum ing jakate pira-pira bondo ira kabeh eleng-eleng malam yu'addi Jakarta man utawi sapa wonge lam yu'addi kang ora nekani sapa wong Jakarta ing jakate wong kok ora nekani zakat ya para salatan mongko ora ana jenise salat iku maujud lalu keduwe wong lho kok bendina salat lha ora nekani zakat itu berarti ya ora salat mongko antarane zakat lan salat iku rodo dadi loro padha kudu ya salat ya zakat zakat kok ora salat ya ora cukup salat kok ora zakat ya ora cukup kudu loro utama perintah atimu sholata wa atu zakata nekanono ing salat lan apa iku mau apa iku atimu sholata jumenengono ing sira ing salat wa atu zakata lan nekanono sira ing zakat iku ayate gandeng loro. Jadi nek wong iku ora zakat iku berarti ya ora salat. Ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allah eleng-eleng manutawi sapa wonge kulan yu'addi ora nekani sapa wong zakata ing zakat ya para salatan mongko ora ana jenise salat iku maujud ketelah keduwe wong berarti wong iku ya ora salat ora zakat iku ana eleng-eleng malah salat lahu pala dinalahu manku kali sapa bae wong la salata iku la salata ora salat sapa wong ngono utawa la salata iku ora ana jenise salat iku maujud lalu keduwe wong kok ora salat yo para dinalahu maka ora ana jenise agama iku maujud lalu keduwe wong berarti wong iku nek ora salat ya ora duwe agama ora nglakoni agama lain-lain manut sapa wong iku la salat ora ana jenise salat iku maujud lalu keduwe wong nek wong iku ora salat
yo paladina mongko ora ana jenenge agama iku mawujud lalu kedue wong iku yo banjur ora ngakoni agama berarti wala saumalan ora ana jenenge poso iku mawujud lalu kedue wong dan nek wong ora duwe agama ya berarti ora poso kedue wong wala kajalan ora ana kaji iku mawujud lalu kedue wong tahun semene kaji nang nek wong iku ora nglakoni agama ora duwe agama ya ora berarti oleh kaji iku dadi kajalan ora ana kaji iku mawujud lalu kedue wong iku mau wong sing ora nglakoni agama iku masih nyamuk bola-bali ya ora dianggap kaji wala diada launan ora ana jenenge perang iku mawujud lalu kedue wong yo mati melu perang nek dhewe ora nglakoni agama ya ora direken apa iku mau perang ora ana jenenge perang iku mawujud lalu kedue wong Allahumma cukucalo hal balang apa tawit nekani sapa ingsun apa nekani sapa ingsun ngono iku mau nekake apa tawit nekake sapa ingsun risalah ingsun ayana cuwe para manungsa Inna Allah tetungnya utama iku parodo merdoake sapa Allah al-hajja ing haji tetungnya utama merdoake ing haji alaman ing atase manung wong istata'a kang kuwasa sapa wong kuwasa ilahi maring kaji apane sing kuwasa sabulan dedalane dedalane sak temne Gusti iku merdoake kaji ing atase wong sing wis kuwasa dedalane dalane nang kaji ku ya kudu apa iku mau bayar iku ragate kaji iku kuwasa dalane iku awake ya waras bandane ya cukup iku kuwasa jenenge dene maman kaitane wong lanang kang ora nindakake sapa wong ing kaji wong wis kuwasa kok ora nindakno kaji ya padamu mongko becik mati ya sapa wong mati ala ati kalen netepe ngatasi dindi tingkah sa'a kang karep sapa wong ing tingkah mau Yahudian kalian seperti Yahudi au Nasranian utawa Nasrani au Majusian utawa Majusi ya iku wongku sakarepe dadi Majusi utawa dadi Yahudi utawa dadi Nasrani wong wis kuwasa kaji kok ora apa iku mau nglakoni kaji Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim ya saiki ku nglakoni kaji ku wong wis kuwasa ngono lan suwe yo pokoke wis datar iku yo jenenge wis nglakoni
daftar niat di apa dioleh budal ya wis lakoni ngono iku kok upama mati durung kaji nang dhek sejane iku mau yo karepe apa iku mau diridani karo iku mau carane karo perintah mau dioleh yo mati durung lakone kaji yo wis dihukumi wis kaji mungguwe Allah Bismillahirrahmanirrahim. Allah eling-eling anjarku Nabi Marodun kabasahu. Anjarkuna yen ono. Anjarkuna yen ono. Iku bir tetep kelawan wong apa marodun loro. Nah wong kuloro kabar tahu ngono. Loro kabar tahu kanker loro mau wong kuloro nanti ngeker tegese ora bisa tindak awake iku upamane ya wis badane wis ana nanging awake loro amonia utawa dicegah saka wong dicegah menculkanen jairin saking penguasa negara saking penguasa negara jairin kang atur penguasa negara itu wacut dadi nyegah oleh haji pamane ala eling-eling dadi kecuali nek wong iku mau yo wis kuwasa nanging apa iku mau di awake ora iso tindak ngono utawa yo awake yo waras nang kaji iku dilarang karo penguasa negara iku yo jenenge ora wajib malikan Bismillahirrahmanirrahim ala nasib balahu wallahu alam Dene umpamane wong iku wis kuwasa kaji nang awake lara iku yo ora wajib durung wajib utawa awake waras yo kuwasa duwe nanging dilarang karo pemerintah penguasa negara oleh kaji yo ora wajib Allah muga-muga diparingi saged apa iku mau netepi wasiat-wasiatipun Rasul saengga diparingi wilujeng gedene wedhusnya para amin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan wa hajjan mabrura wa sa'yan masykura wa taqammaqura wa tijaratan kabura. Allahumma ja'alna wa ahlana wa awadana wa dzurriyyatana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khawaiq wa ahlil sunnah wal jamaah wa la taj'alna ma'iyahum min ahlil bid'ati wa dhalalah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina kama al-abrari ya Rabbah ya Rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.